Alhamdulillahirrabbilalamin. Wonten dalu menika kula panjenengan sami saged ngawontenaken pisowanan dalam bentuk pengajian. Lan alhamdulillah dipun paringi udan. Mboten usah cilik ati, udan niki insyaallah tandha tresna Allah dumateng kula panjenengan. Amin. Maka kula sering matur Bapak panitia, kathah tiyang damel pengajian niate pengen cedak karo Allah tapi malah kelangan Gusti Allah. Istilah kula napa? MTS, murtad tanpa sadar. Sinten niku tiyang ingkang MTS? Pengajian direncanake tenanan, pasang tenda, pasang panggung, panitia rapat bendino, delalah pas pengajian udan. Panitiane sambat, lu kok malah udan. Begitu jenengan sambat, lu kok malah udan, berarti maido Gusti Allah. Wong udan menika kersane Gusti. Ini suara apa? Oh mantena. Wis udan malah pengajiane saingan karo dangdutan. Alhamdulillah. Kuat-kuatan mawon. Nah, maka Bapak Ibu engkang minulya. Perilaku-perilaku seperti itu tentunya tidak baik. Mila kula niku nyuwun sewu Pak Panitia nggih. Kula lakon donga nolak udan niku kula kok gemam. Soale napa? Udan niku berkah, udan niku rahmat. Lah awake dhewe nolak udan berarti nolak berkah. Awake dhewe nolak udan berarti nolak rahmat. Mila nyuwun sewu, kula luwih seneng pengajian udan daripada pengajian saingan karo dangdutan. Diluk meneh kono buka titik juas. Wis udan saingan karo dangdutan sing nyugo wong lanang tua. Wah, ya taplake keri iki lho. Gege, jenengan nganggo sarung sing pake yo keri. Kaya ngene kok dibanding-banding. Ambe iki ndan. Ya Allah. Ya wis ora apa-apa nggih. Wong ngaji pokoke diuji kesabarane Pak Panitia nggih, ora apa-apa. Paling kok sing kono tak santet. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah. Udan niku berkah, udan niku rahmat. Mila salah satu dungane napa? Begitu turun hujan, Allahumma sayyiban nafi'ah. Atau donga ingkang lentu. Monggo niki muga-muga udan menika dados kesenian dumateng kula panjenengan. Donga sarang-sarang bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma alal akami wal jibali wadhirabi wa butunil udiyati wa manabitis syajari. Ya Allah, turunkanlah hujan di sekitar kami bukan untuk merusak kami. Ya Allah, turunkanlah hujan ke dataran tinggi, gunung-gunung, bukit-bukit, perut lembah dan tempat tumbuhnya pepohonan. Jadi minimal dungane sing singkat niku Allahumma hawalaina wala alaina. Niki diwaca bola-bali mawon. Ya Allah, turunkanlah air hujan di sekitar kami bukan untuk merusak kami. Mila mang yakin jenengan wis diudani karo Gusti Allah, adem-adem tetap mangkat ngaji. Niki tiang-tiang yang berhak pertama kali mendapat tiket masuk surganya Allah Subhanahu wa taala.
Mila yakin senajan to bokonge kademen insyaallah sing masuk angin bokonge tok. Yeah. Yakinlah hujan turun meninggalkan genangan, hujan datang, hujan pergi meninggalkan genangan. Gus Miftah datang meninggalkan kenangan. Amin Allahumma amin. Ikhlas kudanan Bu. Tetap uwayem Pak pengajian teng mriki-mriki ngaji kecangkeme mangan itu lho ya. Karo ngetemil, ngetemal, ngetemil, ngetemal, ngetemil. Sing lucu meneh napa? Rekane gawe pengajian kemudian diuji oleh Allah dengan air hujan, malah panitiane sambat karo dukun untuk menghentikan air hujan. Kula niku nate Pak pengajian di satu tempat, udan sedina ora mandeg, ketua panitiane sowan dukun. Kale dukun keng nopo? Keng manggang sempak sing wis kanggo. Sempake diwalik, dipanggang ning dhuwur kompor. Delala pas kula pengajian kula teko, mas-mase sing nunggoni sempak dipanggang niki nyuwun sewu pengen melu nyambut kula. Pas kula pengajian kok mambu barang kebakar. Ternyata sempake ditinggal dikebakar kompor. Kula niku namung batin. Nolak udan kok nganggo sempak diwalik. Apa rumangsane udan niku malaikat nguyuh. Malaikat ngompol. Niki salah ya dewi, nopo kok dadak takon dukun. Kalau jenengan memperhatikan berita hari ini nopo, Gus Miftah dilaporke kali pengacara dukun karena dianggap menghina dukun. Gara-gara nopo, kulo podcast kali Mas Atta Halilintar menyikapi soal dukun. Lah kulo ngomong, saya tidak akan membicarakan dukun, tetapi nyuwun sewu. Saya akan mengedukasi, mendidik masyarakat supaya ora percaya karo dukun. Nyuwun sewu. Udan niku karepe Gusti Allah, kehendake Gusti Allah. Lah awake dhewe nolak udan nganggo dukun niku nyuwun sewu. Berarti dosane jenengan niku loro. Siji, dosa mergo orang nolak kersane Gusti Allah. Nomor loro, dosa merga sowan dukun. Lah kula kandha, kata-katae dukun niku ngapusi dobos-dobosan. Lah kula ngomong dukun ngapusi, pengacarane dukun ora trimo. Kula lak matur, nopo dukun niku diarani paranormal soale sing sowan tiyang abnormal. Nopo dukun diarani wong pinter soale sing gelem sowan dukun niku wong goblok. Lah dukun kula goblok-gobloke ora trimo. Soale ngeten, Dan. Dulu kan ada RUU perdukunan, RUU santet. Tapi DPR menolak. Soale nopo? Enggak bisa dibuktikan. Wong mati mergo disantet apa mergo wis ajale teko. Mila sing kula suwun siji, ora usah percaya karo cangkeme dukun. Gen apa mboten? Sane ku nyuwun sewu ketoke ana wong stroke, disetrum nganggo keris ter bulnos kerise tuku ning Shopee. Dukune nesu-nesu gara-gara triknya dibongkar akhirnya perdukunan sepi. Kok dukun wedi sepi? Bukankah selama ini dukun dodolane penglaris? Mosok iso ngedol penglaris ora iso gawe laris dodolane dhewe. Jenengan mumet pengen tuku nomor takon dukun. Umpama dukun ngerti nomor pira sing arep metu, ngopo ra dituku dhewe? Nggih napa mboten? Saniki dukun dodolan pesugihan. Wong dukune wae kere kok ngedol pesugihan. Sing paling cilaka napa? Dukun dodolan pelet untuk pengasihan. Lah dukun memang pelete mandi, napa kata dukun kok bojone elek? Wong Gus Miftah wae ora usah nganggo dukun bojone, ayu. Elek matamu elek. Ayu, Bro. Kok ngenyek cangkeme elek. Bojoku ayu yo. Oh, tenan. Kula niku meyakini ngeten.
Kanjeng Nabi lah sampun dawuh supaya jenengan rasowan dukun tenanani. Man ata arofan au kahinan fasodakohu bima yakulu fakot kafaro bima ungzila ala Muhammadin. Barang siapa mendatangi arof, arof niku nopo? Tukang ramal. Au kahinan utawa kahin dukun. Fasodakohu bima yakul, kemudian dia meyakini apa yang dikatakan oleh dukun atau tukang ramal. Apa kata Nabi? Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Maka benar-benar dia telah kufur atas apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saiki ngeten, men tiyang mancung. Napa, Bu? Manjung. Kula ngomong napa? Yo maklum adem kok. Wis ngopi dhisik ben bener. Sangit. Monggo Pak Dan Ramil. Oh, Pak Dan Ramil terus mau nonton dangdutan riyen. Jawa. Nah, Bapak Ibu, saya dudukkan perkara yang benar. Mas Atta Halilintar niku takon ngeten kalih kula. Kula niku lak dipermasalahke wingi mergo kula podcast kalih Atta Halilintar. Gus, bagaimana dengan orang mempelajari ilmu kebal? Itu sajajane penting napa mboten? Kula jawab. Sahabat Umar, sahabat Utsman, sahabat Ali itu matinya ditusuk, Pak. Umar, Utsman, Ali itu matinya dibunuh, ditusuk. Umpama ilmu kebal niku penting. Kudune sahabat Umar, Utsman, Ali iki yo latihan ilmu kebal kok. Kanjeng Nabi Muhammad perang di Jabal Uhud. Ketika peperangan di Jabal Uhud, giginya Kanjeng Nabi tanggal, mulutnya berdarah. Umpama kebal niku penting. Mestine Kanjeng Nabi paling kebal. Nyatane napa? Pas perang teng Jabal Uhud, ber niku nyuwun sewu. Kanjeng Nabi juga terluka. Berarti napa? Ilmu kebal niku mboten penting. Tapi lah Gusti Allah ngersake kebal, ora perlu maca napa-napa. Lah Allah ngersake mesti dibacok ya ora apa-apa. Kula gadah pengalaman dibacok tiang tahun 2004, pemilu 2004. Kula dibacoki wong cerak-cerok, kula pikir kula ampun mati. Ternyata napa? Dari sekian bacokan niku sing luka namung mriki tok. Liyane blas ora apa-apa. Padahal nyuwun sewu, kula ora tau latihan kekebalan, kula ora tau maca amalan nggih kebal. Mila nyuwun sewu, umpama sakniki bancer kebal, yo entuk-entuk wae. Tapi nyuwun sewu, sing kula wingi ngomong latar lintare Mas Atta, kalau kamu saya kasih doa pilih mana? Doa anti miskin atau anti bacok? Ayo tak takon kali tiang manjung. Jenengan milih pundi? Doa anti miskin nopo anti bacok? Kalau saya pilih anti miskin, soalnya nopo? Wong niku lah duit-duit kebal, malah kebal hukum barang kok dadak no ngopo. Oh, sambo matamu kok sambo gitu? Kayak ngawur kayak. Ngomong kebal hukum sambu. Mumpung ana Pak Kapolsek nggih kula kandhani. Kesalahan sambu itu kesalahan pribadi oknum. Bukan kesalahan polisi secara kelembagaan. Mila masyarakat kadang-kadang juga tidak objektif. Kula duwe kanca polisi, anake mangkat sekolah. Dibengoki Pak karo kanca-kancane. Sambu. Kan yo mesake. Umpamane Pak Kapolsek ora salah apa-apa, Pak Waji. Mok seluk sambu, mesake. Wis pangkate cilik, gajine titik. Malah mok sambuk-sambuk iki. Ora apa-apa, Dan. Gajine cilik, pangkate cilik, sing penting selamat. Daripada jenderal bintang 2 di penjara. Tapi kula nggih kandha. Kula ngandani kanca-kanca polisi, Pak polisi, kula niku orang yang sangat support terhadap lembaga kepolisian. Soalnya kula hampir dengan sebuah pejabat polisi kula kenal. Kula ngandani, Pak polisi nyuwun sewu. Kemarin-kemarin Pak polisi mengawasi masyarakat.
Hari ini masyarakat mengawasi polisi. Maka saya minta Pak Polisi jujur. Polisi jujur saja hari ini belum tentu masyarakat percaya, apalagi polisi bohong. Maka saya minta polisi untuk jujur. Pak Polisi mohon maaf, jujur itu ada dua, jujur ayam dan jujur kacang hijau. Napa? Bubur salah. Bubur niku sing dingu manah niku jenenge bubur. Salah. Busur niku sing turu niku jenenge busur. Salah. Kasur niku sing mau templekke ning raimu jenenge kasur. Acur. Nah. Bapak Ibu rahimakumullah. Dadi nyuwun sewu. Lah kula keng milih anti bacok napa anti miskin? Kula milih anti miskin. Saniki anti bacok ora duwe duit nggih apa? Lah mungkin jenengan kula wene trik melalui masjid niki piye carane awake dhewe insyaallah anti bacok lan anti miskin. Amin. Nah. Sing jenenge mandi niku yang kepepet. Maka kalau dalam Islam itu ono istilah, Pak. Ono mukjizat, ono karomah, ono maunah. Bedane napa? Mukjizat itu kejadian luar biasa yang hanya Allah berikan kepada nabi dan rasul. Niku jenenge mukjizat. Contoh, Nabi Musa tongkate gebuk segoro dadi dalan. Niku mukjizat. Tapi yang perlu Anda tahu, termasuk saudara-saudara kula niki Banser, Nabi Musa niku iso ngebuk segoro dadi dalan, satu, dalam keadaan kepepet. Nomor loro, niku hanya terjadi sekali tok. Gak bisa diulangi, apalagi dipamer-pamer ke. Ora kok ngomongin ngonten niki ana kali banjir, gebuk ah ora. Mas Son tambahno basir iki le. Son. Son, woi tukang son, malah dengung-dengung lo, dancuk ini, hei, bahasa tambahin didik, malah dengung-dengung, santet mateng we, santet sugih lo, tak dengak ke sonmu jadi son yang paling gede, amin, sak RT. Nabi Musa malah bengong. Nabi Musa niku iso ngebuk dalan dadi segoro. Niku kejadiane mung pisan tok. Itu pun dalam keadaan terdesak mergo dioyak karo Firaun. Mung pisan tok, Pak. Lah sakniki nyuwun sewu. Ilmu kebal kok dipamer-pamerke. Wis ra masuk niku. Malih mukjizat sing iso kula contohke. Nabi Muhammad drijine mengeluarkan jari itu dalam keadaan kepepet mergo para sahabat niku ngelak ra ono banyu. Kanjeng Nabi diwene mukjizat karo Gusti Allah, drijine ngetokke banyu. Nyuwun sewu, ora kok mburine ono galon rene cangkemmu, ora. Ora. Niku jenenge mukjizat. Sak ngisore mukjizat niku ana karomah. Karomah niku napa? Kejadian luar biasa yang Allah berikan hanya kepada wali. Contoh Gusmi sing ngaji teng klub malam teng lokalisasi wali nih. Beda kali Gusmi ta lak Gusmi niku lak mergo modal nekat. Lak Gusmi niku wali. Gusmi niku nyuwun sewu. Kok ngunjuk bir, bire langsung alkohole ilang. Jajan jenengan melu-melu, ya mendem kok dadakno. Umumane jenengan Pak melu-melu Gusmi, aku tak ngombe bir, malah tau yang ngene, Pak. Kula mergo ora duwe karomah kaya Gusmi, kula rawani ngombe bir, kula rawani ngombe alkohol. Soale napa? Soale kula ora duwe karomah kaya Gusmi, wong Gusmi niku wali. Gusmi niku mlebu lokalisasi klub malam, enggak perlu tausiah. Enggak perlu ceramah, enggak perlu pidato. Wong tertarik kepanggih Gusmi, akhirnya tobat bisa keluar dari lokalisasi. Tobat dari pekerjaannya menjadi begenggek. Lah kaya Gusmi ta, tetep kudu nganggo ceramah. Soale napa? Kula mboten wali.
Lah Gusmi ndelok cewek ayu, jelas pun mboten tertarik. Gus Miftah. Loh, lah jenengan takon kula tertarik napa mboten? Ya tertarik, aku menungso biasa kok. Kula takoni wartawan teng Belanda, Gus, lah ndelok wong ayu pengen apa ora? Ya pengen. Terus pripun? Ya ngempet. Masa kiai ngajengan? Beda, Pak. Wis tahu matamu, wis tahu. Emangnya aku cowok apaan? Loh, kan pengen rong mesti dilakoni le. Nikmate dadi menungso iki kuwi le. Ngerti kapan ngerem, kapan gas. Tawene contoh ngene, men mung ngene paham. Sik ngopi adem, Bro. Ibu-ibu tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Iya. Tapi bohong. Nyuwun sewu. Nikmate dadi menungso niku lak mergo menungso niku duwe iman, duwe nafsu. Malaikat niku duwe iman, ora duwe nafsu. Mila malaikat bener terus ora tahu salah. Mila ibu-ibu nyuwun sewu, lak pengin bojone bener terus gampang. Rabi yo karo malaikat. Apa meneh Israel belas ora tahu salah. Sawise nyiptake malaikat, Allah nyiptake iblis, setan. Iblis niku sifate napa? Salah terus ora tahu bener. Mila yen bapak-bapak kok bojone salah terus, kula curiga jangan-jangan bojomu iblis. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe ijo insyaallah, nggih. Luweh parah. Tapi yo memang ceritane, Pak. Wong lanang niku wedi karo wong wedok. Niku ceritane gara-gara Fir'aun kalah karo bojone Siti Asiyah. Ceritane lah Nabi Musa niku bayi. Niku lah dibuang neng kali. Gara-gara Fir'aun duwe undang-undang, ana bayi lahir lanang pateni. Napa bedane kali zaman jahiliyah? Kalau zaman jahiliyah bayi lahir wedok pateni. Kalau zaman Fir'aun bayi lahir lanang pateni. Jadi begitu lahir didelok iki titit apa tutut. Lak tutut selamat, titit dipateni. Delalah mbokne Nabi Musa nglairke lanang Nabi Musa niku. Wedi dipateni karo Fir'aun, akhire bayine dikentir kening kali. Singkat cerita bayi niku nyuwun sewu mendarat. Aku ngerti paling jelo kotak infak toh aku ngerti ramah waca. Ya toh bener toh, ngatur-ngatur. Padine kowe pengen nyedak aku toh. Aku wis ngerti rasa, aku ki wis ngerti feelingku nduk. Malah ngatur-ngatur kiai. Tak rabi kapok. Sorry. Gus Miftah ora bakal wayuh. Kenapa? Karena Gus Miftah tipe suami yang setia. Mbak, udah nikah belum, Mbak? Oh, belum. Semoga berjodoh dengan bapak ini ya. Simba wis rabi, Mbak? Simba umurnya pinten? 60. Bojone tak sik? Lah kali ini kok pengen mboten? Iye, pengen. Semoga kalian berjodoh ya. Amin ya Allah. Iya, Dok, sabar. Ngaji nembe mulai wis infak wae. Lagi ngundang aku apa kon ngaji apa kon golek duit? Namanya Mbak siapa? Dwi. Loh, bojoku ya Dwi jenenge. Kowe Dwi sapa jenengmu? Oh, Dwi Wahyu. Lah bojoku Dwi Astuti Ningsih. Matamu ayo kuwi kok piye? Ye, kamu naksir ya, Ji? Sorry ya, kamu sama Mbaknya beda pemikiran. Kamu mikir Mbak Dwi mikir aku. Ya. Asik, Dek. Yes, mudah-mudahan Mbak Dwi oleh bojo kiai. Amin. Rambutnya gondrong, kacamata blangkonan. Amin. Sopo wonge? Sopo? Aku ora mungkin wayo, aku setia kok. Saya punya prinsip nikah itu ibadah. Dan ibadah paling baik dilakukan secara sembunyi-sembunyi. Kenapa? Karena kalau dipamerkan enggak berpahala. Ya, Mbah. Mila rabi meneng-meneng wae. Malah mantuk-mantuk cocok iki lho wong tuwa iki lho.
Wong kula niku digodho. Kula niku lak teng Jakarta saniki gadah pengajian, Pak, khusus artis. Jamaah rondo tok, Pak. Wika Salim, Aura Kasih, Selin Evangelista, Nikita Mirzani, dan yang terbaru idolanya orang Manjung, Lucinta Luna. Rondo matamu lanang kok rondo iki lho. Lucinta Luna kok rondo lanang, Bro. Akhirnya nopo? Bayine Nabi Musa niki singkat cerita, bojone Fir'aun nembe umbah-umbah adus ning kali, ditemu karo Siti Asiyah bojone Nabi bojone Fir'aun. Niki lho Pak, sejarah ngopo wong lanang manut karo wong wedok. Bayine digawa mulih ketemu Fir'aun. Fir'aun takon, "Bune, kuwi sapa?" "Oh, niki. Niki kula nemu bayi teng kali." "Lanang apa wedok?" "Lanang." Nabi ya, nyuwun sewu, Fir'aun bengok, "Pateni. Saya punya peraturan. Siapapun bayi yang lahir dalam keadaan jenis kelamin laki-laki, bunuh." Bojone Musa matur, "Aja, Fir, aja. Mas Fir, aja." "Lah napa?" "Sing mok pateni kuwi bayi sing mok goleki. Kamangka bayi iki teko dhewe. Mila ora kena mok pateni." "Delalah, Pak. Fir'aun manut karo ature bojone. Ya wis lah ngono, bayine ora tak pateni. Kalah karo bojone." Maka sejarah mencatat sejak saat itu wong lanang wedi karo bojone termasuk kapolsek. Apa romangsane kapolsek iki lak ning omah wani karo bojone mungkin. Lak ning kantor galak. "Hah! Hah!" Ning omah ketemu bojone, "Kik kik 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 kik." "Aku ho-ho ndandan." Sak pinter-pintere kiai ning omah digetak bojone, "Goblok dadak tak kandhani." Nggih mboten, Mbah. Iya. Simbah iki ketok tuwa ora mergo umure tuwa, mergo sering disentak karo bojone tak kandhani. Karomah, kaya Gusmin itu karomah. Kemudian Bapak Ibu, bagi orang-orang biasa seperti kita nyuwun sewu, Allah juga ngasih fasilitas. Tapi bukan mukjizat, bukan karomah, tetapi yang Allah berikan kepada kita niku jenenge maunah. Maunah niku napa? Pertolongan yang Allah berikan kepada hambanya yang dikehendaki. Contone niki wau. Kula jaman tahun 2004 dibacoi kula pikir kula mati, alhamdulillah kula selamat. Utawa ana kejadian banjir bandang ana omah ning tengah kali, ora melu kentir, niku jenenge maunah. Kaya wingi teng Semeru, ana omah kabeh kehantem Gunung Semeru Lumajang, ler remuk kabeh. Ana omahe wong biasa, ternyata selamat, gentenge ora rontok, sapine ora mati. Kula undang teng acara TV kula Jakarta, niku jenenge maunah. Lah saniki kaya kekebalan dipamer-pamerke, niku nyuwun sewu, napa niku mukjizat? Mboten. Napa niku karomah? Mboten. Napa niku maunah? Mboten. Niku jenenge napa? Niku jenenge sihir. Umpama bocah banser latihan ilmu hikmah le, ora apa-apa, kena, tapi ra usah mok pamer-pamerke. Sing lucu mbiyen cah banser mara teng kene kula, "Gus, kula pengen kebal. Mbok tulung kula disuwuk kabeh kebal." "Kowe iki radong apa kepiye? Aku ki udu kiai jurusan suwuk. Biasane piye lah pengen kebali? Biasane kula keng nguntal gotri, Gus." Lah kula jawab, "Oh alah lele. Lah nguntal gotri iki iso dadi kebal, mbok sekalian diuntal sak peleke." Aku ya ngono to. Biasa wae le. Kuwi ora kebalo kaya ngopo ora duwe beras, nangis bojomu le. Gimana yo? Minangkani panyuwunanipun Dik Wahyu. Iya. Yeah. Dik Dwi, ya Dwi Wahyu. Cie, kamu hafal naksir ya Pak Kapolsek ya. "Mbak Dwi Wahyu, ini ada apel ada anggur. Mbak Dwi pilih apel apa anggur?" "Apel, pinter. Memang anggur lebih mahal dibandingkan apel. Tapi cewek harus milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena pada dasarnya cewek lebih suka diapelin, gak suka dianggurin." Iya. Yeah. Cici. Santai, Dik. Kalau jodoh pasti ketemu ya.
Di mana ketemunya? Di pelaminan. Sebagai apa? Sebagai tamu. Ayo le selawatan, kota infak mbeng. Ayo kerja ora momongan mangan rupamu iki. Kowe iki vokalise lemune ya awok. Aja lemu-lemu le. Ana penelitian ning rumah sakit wong lanang lak wetenge gedhe biasane manuke cilik. Ye, Mbak Dwi guyung lirik awakmu lho le. Karo mbatin, mosok cake manuke cilik ngono. Coba panitiane siap-siap kota infake. Ya. Ini Mas, mumpung udan aku tak melu nyumbang. Ini Mas ajudanku. Ajudan kula niki Brimob dan. Pistule loro niki. Pistul kene karo pistul asline. Manukmu ora cilik to? Mboten bah rumahmu. Aku sih. Endi duwite? Wakai wong aku sugih padake rupamu. Nyos, sugih aku padake. Nah. Pamer buahmu, pamer. Angel mentok juga duit ah. Sorry yo, Kiai ini artis yo. Wulah aku ning Jakarta bayar 1 juta, lan ning Manjung ya Allah. Murah dinyang. Iya mangan mangan wae lho wong tuwa iki. Rasido diomong ra ikhlas. Ayo saiki tak takon awakmu gantian. Lak dompetmu ana 100.000, 50.000, 1000, mok sing mok cemplunge 100.000 apa 1000? Ndelok munyuk kebun binatang sangune 100.000, pengajian ndelok kiai viral infake 1000. Berarti larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ayo ngomong-ngomong munyuk. Tak kekrek lambimu ayo. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Ayo bocah adro selawatan kotak infake mubeng. Aku tak ngopi dhisik. Aku pas buka poso iki mule. Pengajian sponsori Rizka Motor. Kuwi wani mbayar piro karo panitia aku. Supported by Marta Motor. Budi kok motor kabeh lho. Budi Motor. Rizka Motor. Wakeh men sponsori, Bro. Waduh. Masya Allah. Endi kok tak infake endi? Siap-siap. Lah malah ra siap. Dwi, endi kok tak infake? Woi, sing nganggo payung diprotes kae lho. Toko keri nutupi. Ingat mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Apa lagu ini le? Ngersake lagu napa? Joko Tingkir. Eh? Joko Tingkir. Eh? Piye lagu de Joko Tingkir? Joko Tingkir ngombe dawet ra tau dikir endase mumet. Ngombe dawet dicampur degan daripada mumet ayo selawatan daripada mumet ayo selawatan ngono kuwi iso dolan ning sawah adus ning kali kayu nongko digawe lemari Gus Miftah gagah lan sregep ngaji okeh rondo sing jaluk dirapi termasuk bocah sing jenenge Dwi ya Salawat Nabi Muhammad Senadi. Lah endi panitiane, Cuk? Suwen iki lho. Mau njaluk infak, panitiane ora siap. Karena enggak ada panitia, maka infak gagal. Setuju? Alah wong kere yang ngomong setuju dadakno. Endi, Nduk, panitiane? Ora ono iki lho. Belas ora ono sing ngobahi. Kok geting aku? Sing satset masih. Yo. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibullah.
Yasin Habibullah tawasana bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah bi ahli badri ya Allah. Ku ordene lek ben mung tangtung tangtung tok ngopo ngiringi le apa diwalek kowe ngaji aku main orden. Masa ora iso kowe? Iso ora? Urung iso, wah. Lah ngopo ning kono nampang rai kowe? Ayo. Ulangi sing banter, sing bungae banter tak dongake, utange lunas. Sing ora bengok mulih meteng. Amin. Shalatullah salamullah ala toha Rasulullah. Shalatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalatu bismillah wa bil hadi Rasulullah wa kulli mujahidin lillah bi ahli al-badri ya Allah. Saudara kita setoyo jalur estriane melantuang mumpung urip podo ilingo golek sangu go sangu lungo golek sangu go sangu lungo. Salatullah salamullah Ora kelem mesti dipaksa. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ganti putih yen wis budal ora kena mulih tumpakane kereta Jawa roda papat rupa manungsa salatullah salamullah ala Rasulullah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Cucukane ing mlebu gua, gua ni ora ono lawangi. Turu dhewe ra ono kancane tanpa bantal tanpa kloso. Salatullah salamullah ala Rasulullah. Diuruki disiram kembang tonggo-tonggo podo sambang yen nangis kaya wong nembang yen nangis kaya wong nembang. Salatullah salamullah ala Rasulullah.
Yen wis mati bondo ra melu bojo ayu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga anak bojo ra tau ndonga sholatullah salamullah ala rasul salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah bocah cilik diwulang ngaji sesok yen gedhe dadi kiai urip pisan aja mung dolanan ayo sregep derek selawatan sregep derek selawatan salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah sallu ala nabi Muhammad mangan bandeng karo ati goreng peyek nang tengah wajan bojo ganteng larakno ati enak bojo elek tonggo ora doyan Bu milih bojo ganteng mau bojo elek bocah hadroh beda saka liwet lawe jlantah saka rawon kurang uyah ampun tanglet kapan kula nikah pacar mawon kula mboten sapa ketua panitiane ketua panitiane sapa niki sapa ketua panitiane sing ndi woi ketua panitia aku meh takon pernah ana ketua panitia? Pundi? Sapa jenenge ketua panitia ini? Oh Tarmuji. Tarmuji. Kowe nang ndi Tar? Kampung Manjung ngundang Gus Miftah. Ketua panitiane Tarmuji lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik najan gagah manuke. Sopo Tarmuji awang wedok iki ya beda buah belimbing buah pisang raine glowing kakinya belang-belang buah belimbing di atas ketek raine glowing tungkae sopo wong kuwi lha kowe pengajian ngarepe kowe tungkae slonjorke yuyu pengajian kok ngene orang rumangsan itu tungkae mletek-mletek lho nyatane kuwi lho ning ngarep dhewe lho mlah jejak raiku kuwi lho wong wireng belang-belang kuwi tangtung-tangtunge bocah sa porjen iki wis tak lokke saiki tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mong dianggep Semarang kaline butek sing disayang matane mangan roti sayur bayem aku ngaji kopine adem Tarmuji adem ya Allah ya Tarmuji ini minggat nanti tar ya pengajian malah hilang tar sallu ala nabi Muhammad mila nyuwun sewu
Sakniki lah ono dukun, kondo, ngerti yang tersembunyi, ngerti yang gaib, niku jelas ndobos. Ada pertanyaan ngeten, cah Banjer. Kalau kira kalau Banjer niku kula sayang, Pak. Soale Banjer ku wong istimewa, pengajian kudan udan ra popo kel. Paling mulai njeluk kerokan. Lho Banjer ku lho, Pak. Beda karo polisi tentara. Polisi tentara iki kuwabek SK-ne ning bank ya utang tak kandani. Banjer ora, soale apa SK-ne ra payu dan. Lah wong Banjer iki pengen nganggo seragam, nganggo pendidikan. Seragam tuku dhewe, ora le. Tuku dhewe kuwi. Adal mangkat pengajian dhisik dhewe, ngatur jamaahe, ngawal kiyaine, salah-salah dikeplaki karo komandane, panitiane lali rokoke. Tarmuji rokok. Nyoba Banjer 200.000 nggih tuku rokok nomo sak ya. Rokok ya. Kowe engko tak kei duit akeh melok nggih tuku slot. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah, ora ana perkara sing ngerti masalah gaib. Memang disebutkan sing ngerti sing gaib niku namung illallah kejaba Gusti Allah dan orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Jenengan pengen delok jin. Kula wene carane. Mungkin jenengan kondur ngoco. Oh, iki to jine. Sing lucu ana wong wedok mangkat pengajian, alise dikerok resik, dilukis nganggo pensil, set set. Begitu mulai wudu raine diresiki, begitu ngocok, "Heh, alisku ilang." Apa rumangsane wong wedok sak menombare niku alise asli, Pak? Oke, sing palsu niku, Pak. Halalah wong wedok. Kula wingi pengajian ning Madura, ya Allah, ana wong wedok alise kaya cerurit. Ngene iki. Iki lek kebacok raine kepiye ki aku? Kula sing jengkel meneh, Pak. Ana bocah Kalimantan, bocah wanita penghibur malam. Mboten penghibur malam, LC. Pemandu karaoke. Ngasake ngefene kalih kula, Mbah. Mosok dhuwure susu ditato Gus Miftah. Ya Allah. Masalahe mboten niku, Pak. Mbok yo lak nato ngisore titik, aku yang ngono to. Mosok Gus Miftah kuwi berarti sepanjang tahun jenenge Gus Miftah lak yo nyawang susu to kuwi. Duk, kowe iki cah nom, ngopo dadak mau tato? Lah kula ngefan kali Gus Miftah kok. Ya Allah. Kula iki bocah-bocah kula sing tatoan niku kuwat. Ana meneh bocah Surabaya lewemmu, Mbah. Wetenge ditato beduk. Kuwi tato apa, Le? Tato beduk, Kyai. Ngopo kula cinta karo NU? Ya Allah. Kuwi tato beduk. Nggih, tutuke ndi? Ngisore. Endi ya kok. Kono wong iso ngaku ndelok sing gaib. Allah dawuh wonten surat An-Naml ayat 25. Bismillahirrahmanirrahim. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaib illallah. Tidak, katakanlah tidak ada seorang pun di langit dan di bumi yang mengetahui perkara yang gaib kecuali Allah. Sing apik wingi ngeten, atahlintar iku cah pinter, cerdas nih. Kula takoni ngeten. Sesuk menaiki panitia lak nyuguh kula mbok disuwek iki ne ndarani endorse. Soale disuwek, Mbah. Ora dibuka, disuwek iki ne lho, Mbah. Iki lho gambare. Lah ngono lho, Mbah. Yo 100.000. Wis pengajian amplop kok ora jelas. Jaluk panitia, jaluk banser, jaluk MWCNU. Kuen jaluk miskin. Iya seger. Soale kula niku pas poso, Mbah. Mila jenengan tak kandhani mungkin, mungkin resepe men sekti. Minimal iso mulya, minimal sesuk anake jenengan luweh masyhur tinimbang Gus Miftah. Amin. Lho, jenengan kula suwun tenan nggih, pas pengajian adem kudanan
Donga niku ora bakal ditolak karo Gusti Allah. Insyaallah salah sijine pas waktu udan. Mila jenengan teng mriki sing sareh mawon, insyaallah kulawa nyumbang panitia langsung diganti kopi anyar. Mau sing teko lanang tua saiki wedok tuwa. Nuwun yo yo, kita ronda iki cie. Pak Kaposek. Dunyo Pak Kaposek. Muga-muga sesuk mulai saka kene langsung dadi kasat. Amin. Basike napa jenengan Pak Bahar Kam? Oh, mboten basike napa? Basicnya sabaran apa napa? Oh, reskrim. Ya mulai kok kene iso dadi kasat reskrim. Amin. Wah. Pokoknya kalau punya suami berkumis seperti Pak Kaposek pertahankan. Setia jelas fik dia lele bukan buaya. Tujuk kayak itu. Nah, Ata niku takon ngeten kali kula. Gus, itu kan sekarang mereka bilang nyatane Gus Miftah nyalahke dukun, kayak kiai-kiai yo nyuwuk banyu, beda Pak. Kiai-kiai niku mboten nyuwuk banyu. Niku ndongaki, pertanyaane ngeten. Apakah air yang didoakan itu berbeda dengan air yang tidak didoakan? Sing jawab ora perlu kiai, seorang profesor dari Jepang. Dia menyatakan bahwa air yang didoakan sama air yang tidak didoakan itu berbeda molekulnya. Ternyata banyu sing didongake niku luwih ampuh tinimbang banyu sing boten didongake. Satu. Kemudian yang kedua, dukun niku nyuwun sewu menjadikan air sebagai modus untuk mencari uang. Tak dongake, tak suwuk, bayar sak mini. Jenengan sowan kiai kon dongake nyuwun sewu. Ora perlu kiai pasang tarif mergo dongake banyu. Dadi yo beda. Napa banyu sing biasa diwaca, donga sing biasa diwaca kali kiai rikala dongake jamaah. Lah, niki kula ijazahke jenengan, lak jenengan ora ketemu kiai mang waca dhewe. Muga-muga bar didongake banyu niki insyaallah dadi obat. Amin. Dongane napa? Mang terokke. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al hadzal ma syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al hadzal ma syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Ayo sepindah mana sini masjid kae. Allahumma ja'al hadzal ma syifaan li kulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah Gusti, mugi panjenengan ndadosaken toya menika kagem obat, kagem saben-saben penyakit. Sesungguhnya Engkau ya Allah maha kuasa atas segala sesuatu. Niku mang waca pisan yo ora apa-apa, pengen telu yo ora apa disebul. Niku nyuwun sewu, bila perlu tambahi Fatihah. Fatihah niku ampuh. Ana kopi panas mau wacake Fatihah ping 100 langsung adem niku Fatihah. Lapak dan Ramil. Pengen ketemu malaikat gampang. Maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan. Langsung ketemu malaikat Izrail. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia dengan tenang ketua MWCNU. Loh kok tibane awakmu? Kira apa-apa 100.000 kok. Kere. Oh, kopi paling larang 1 juta iki. Nggih, jenengan ajeng masak. Napa pas meresanten niku diperes kalian donga. Allahumma ja'al hadzal ma' sifaan likulli da'in innaka 'ala kulli syai'in qadir. Niku nyuwun sewu. Sayurmu duduwe insyaallah dadi obat. Amin. Anakmu mangkat sekolah bukake banyu air mineral didongake. Allahumma ja'al hadzal ma' sifaan likulli da'in. Insyaallah anakmu ra ungkris-ungkrisen. Amin. Amalie wong NU niku Pak sederhana-sederhana kok. Jenengan duwe anak ngoten niku melu pengajian.
dilus-lus, dibendong karo disolawati. Allahumma, mumpung ini bulan maulid, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, muga-muga anakku soleh. Al-Fatihah. Turu cekel sirahe dilus-lus, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, muga-muga anakku ora nakal soleh. Al-Fatihah. Bapak nggih ngoten, duwe bojo cangkeme cerewet gampang, turu cekel cangkeme. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, muga-muga bojoku cangkeme ra cerewet. Al-Fatihah. Kok di Fatihai tetap cerewet gampang, tambahi mbah Yasin dan tahlilnya no. Mudar-mudar dewe kula niku duwe jamaah teng Boyolali pak, kula niku isin lah kalih wong niki pekerjaane namung tukang perah susu sapi. Boyolali niku lak kondang super boy susu perawan Boyolali, susu perah Boyolali niku namung tukang perah susu sapi. Tapi hebate nopo, saben mangkat ning kandang sapi wudu, ketemu sapi ditokke sangka kandang, merah susu sapi solawatan. Subhanallah, anake papat dadi wong kabeh. Lah kok malah dadi sapi kepiye to? Maksudku dadi wong manfaat kabeh ngono lho. Solawatan, malah pengajian ngadeg payungan kok nguntal. Ya Allah, wong e ya Allah. Langsung ngisi didelokke ning jero sempak ya Allah. Jadi mlebu kandang sapi wudu, Pak. Keren iki, Bu. Mlebu kandang sapi, Pak. Sapine tokke cekel susune selawatan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Wala mung setok iki lho. Susu sapi yo ngene. Lah ketua MCN yo beda. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina. Ya karo bojone dhewe ngopo to? Selawati. Ternyata banyu sing didongake kalih mboten niku beda. Itu pula yang dilakukan ketika Imam Malik mencuci bajunya Imam Syafi'i, kemudian air bekas cucian bajunya Imam Syafi'i diunjuk kalih Imam Malik. Soale napa? Ngalap berkah saking bajune wong soleh. Padahal Imam Syafi'i niku muride Imam Malik. Jenengan Pak Kaposek pirsa, ngopo Turki, negara Turki itu banyak dikunjungi oleh orang di dunia? Mergo mung pengin tabarukan ngalap berkah kali rambute Kanjeng Nabi. Akhire napa? Nur Turki dadi negara yang banyak dikunjungi oleh muslim sedunia hanya gara-gara berkah rambute Kanjeng Nabi. Rambut mung siji iso nekake uang jutaan lira untuk devisa bangsa Turki. Soale napa? Ngalap berkahe rambute Kanjeng Nabi. Ini hasanah hanya terjadi di Nahdlatul Ulama. Lah, niku beda karo apa yang dilakukan oleh dukun. Umpamane wong penyakiten dipindah penyakiten ning wedhus. Umpama niku tenan, berarti jenengan malah zalim karo wedhus. Wedhus sing ora lara malah mau kai penyakit. Kewayane penyakit ditarik. Dan itu kalau dimasukkan kejahatan, itu bisa masuk ke pasal 378 enggak, dan penipuan. Itu kan nipu, Dan. Persoalannya adalah persoalan perdukunan itu nyuwun sewu. Pembuktiannya susah, sulit. Kalau kemudian apa yang saya sampaikan ini nyuwun sewu, saya dianggap menghina dukun, kalau dilapor ke polisi, ya monggo. Hari ini di Jakarta Selatan, pengacara jenenge sapa radong wingi bar ngonek-ngoneke kula kalih Atta Halilintar. Kula keng bales kon respon, ora, wong pansos kok. Malah kula dikira pansos. Ya ora iso sing pansos raimu. Wong followermu mung 20.000, aku 2 juta aja. Sombong amat. Lah masa cak banjer, tak takon ndi banjer iki? Kok ilang to banjer iki? Bar 200.000 malah hilang. Malah nggih ngopi danjuk cacah iki jan. Banser kamu di mana? Oh ngerokok. Insyaallah sesuk Gus Mita mlebu surga sing awal banser. Amin. Karena saya yakin banser tugasnya survei lokasi. Dadi sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser. Surgane siap, kiai ini mlebu, bansere metu meneh.
Eleh tak takon. Lah ana kiai bahas dukun. Kemudian dilaporke ning kantor polisi. Banser siap mbela apa ora? Ora ana critane banser kok ngawal dukun kaya Samsudin. Iki banser apa kuwi? Banser niku tugasnya ngawal kiai, ngawal pengajian, betul? Kae sing ngawal Samsudin mesti banser palsu, betul? Kulo ora trimo akhire banser dielek-elek ning media sosial gara-gara ngawal dukun. Ora ana critane kok banser jope ngawal dukun. Banser kuwi ngawal pengajian, ngawal kiai. Kok malah nggo seragam banser ngawal dukun. Akhire nopo Pak Dan Ramil? Saya dilaporkan kantor polisi, tak guyu. Gimana Gus tanggapane? Wah, WA kula sampe hari ini kebak niki saking wartawan. Hot selebriti saking napa niki selebrita silit macam-macam telepon kula kabeh. Kae lho sini RCTI lho. Setajam silit kae lho. Eh? Cie ngerti nonton ya Pak Kapolsek iki silit. Ora sawet di. Lah pengen sekti nyuwun sewu. Dadi wong sing paling kathah manfaate. Kanjeng Nabi dawuh khairun nas angfa'uhum linas. Mila nyuwun sewu. Niki wong sakmene mbane iki sing paling sekti sinten? Sing makafke masjid Radhatul Jannah. Niku sing paling sekti. Endi wonge? Oh Bapak, jenengan Pak sing paling ngampuh. Muah. Rasa mau bales lanang je. Wong sakmene mbane niki Pak, Pak sinten namine? Pak Sutrisno, Pak Haji Sutrisno. Niki sing paling ngampuh jenengan. Kanjeng Nabi niku dawuh khairun nas angfa'uhum linnas. Menungso sing paling sae menika menungso ingkang paling kathah manfaate. Lah wong sakmene mbane niki jenengan makafke masjid iki, jenengan sing paling apik. Tulung lak jenengan sesuk mlebu surga, kula digoleki Pak. Jenengan kula dongake mlebu surga dhisik dhewe Pak. Nggih, mangkat bar pengajian. Aja Pak, berarti modar Pak, aja dhisik Pak. Niki wong ngampuh. Jet Li niku ditakoni. Eh, Mr. Jet Li. Anda ahli kungfu. Jurus apa yang paling ampuh? Apa kata Jet Li? Semua jurus pernah saya pelajari. Tapi jurus yang paling ampuh adalah senyuman di bibirmu. Oh tenan Pak, saya ini mbok pendekar kaya ngopo, mbok pagar nusa, mbok PSHT. Jurusnya oke kaya ngopo. Heleh, mulai diperenguti bojo nih, ilang jurusnya. Lihat tenan nih. Konco kulo niku pendekar pagar nusa, konco kulo pendekar PSHT. Mulai diketak bojo nih merengut, heleh, ilang jurusnya Pak. Makanya jurus yang paling ampuh ini senyuman gak kandani. Ayo ngopo meneh. Tikus. Masa ya banter kok nyekel tikus iki lho. Tugase banter iki ra ngurus tikus tak kandhani. Ewadene tikus iki koyo awakmu mergo kowe mau mangkat pengajian nguyuh ora cepok. Dadi pesing. Delalah lho Pak, sing ditubruk ya wong wedok. Ternyata tikus ngerti lubang tikus nang tak kandhane. Ketoke tikus lanang kuwi. Kok waget. Tak kira Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kul la ya'lamu man fis samawati wal ardh illallah. Yang ngerti niku namung Gusti Allah, ora dukun. Mila kula kandha pun, lak duwe masalah, jenengan pengen masalah rampung, ra usah sowan dukun. Wong sing sowan dukun niku salate ra ditampa karo Gusti Allah 40 dina. Carane pripun? Mangkat ning masjid Radhatul Jannah, nyuwun karo Gusti Allah. Ma tawaqqafa matlabun anta talibu bi rabbika wala tayassara matlabun anta talibu bi nafsika. Tidak akan pernah terhenti sebuah persoalan, sebuah permintaan ketika kamu sandarkan kepada Tuhanmu, dan tidak akan pernah menjadi mudah sebuah permintaan ketika kamu percaya dengan kemampuanmu. Carane pripun? Jaluk karo Gusti Allah. Dungone ditoto, ya Allah, kula gadah masalah, kula nyuwun solusine kagem masalah kula ya Allah. Jangan pernah mengatakan kepada Allah, ya Allah, saya punya masalah besar. Salah. Katakan sama Allah, wahai masalah, saya punya Allah yang maha besar. Sak gede-gede nih masalahmu, luwih gede pangeranmu.
Kula niku malah duwe masalah, kula wegah curhat, beda karo wong manjung ibu-ibu duwe masalah karo bojone, curhate malah ning Facebook. Jam 10 bengi bojone rung mulih curhat, aku kedinginan nih, maksude apa? Diwaca karo ketua MWCNU, tak kancani po. Delala, kaposeke melu komentar. Ihi. Dan ramile melu komentar, WK. Akhirnya aku melu komentar, cemungut. Di era hari ini bu, hubungan suami istri itu rusak paling banyak diakibatkan gara-gara media sosial. Salah si jenis apa? Wong kakean sambat ning medsos. Padahal Allah pun menehi dawuh, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Wong lanang kuwi pakeane wong wedok pakeane wong lanang. Pantes-pantese pakaian niku nyuwun sewu. Nggih nutup. Nutup napa? Nutup aib pasangan masing-masing. Sing lanang nutup aibe sing wedok nutup aibe sing lanang. Kuwi duwe masalah karo bojomu kok curhat karo tanggamu. Nyuwun sewu. Tanggamu ra bakal iso njogo aibmu. Sedina rong dina aibmu dijogo. Halah, telung dina, patang dina, seminggu ngember cangkeme tanggamu. Betul. Lah jenengan curhat karo Gusti Allah ra bakal bocorke aibmu. Ning nyatane jenengan luwe percaya karo tanggane tinimbang karo Gusti Allah. Ayo saya kita takon. Lah jenengan ajeng ngrabekke anake ora duwe dhuwit, sing dilingiring Allah napa utang? Utang. Sing dilingiling mung loro, siji sertifikat, loro BPKB. Sertifikatnya dilebok ke bank, BPKB ini dilebok ke penggadaian. Katanya menyelesaikan masalah. Apal kulino gadek ke kok? Malah nambah masalah yo dan yo. Akhirnya takoni karo wong bank, he wong manjung, awakmu wani utangi dinggo apa? Dinggo mantung rabek ke anakku. Sesuk bayare piye? Halah, tonggo kulo sing nyumbang kathah. Delalah begitu nikahan zong. Kelas wong manjung niku mbang nyumbang 50.000 anak papa diajak kabeh tak kandhani. Mila jenengan pirsani Mas. Kok ana ibu wong wedok disungkemi karo anak wedok kuwi biasane nangis. Kula pikir nangis e mergo ajeng ditinggalke anak wedok bulno ora. Begitu anak wedoke sungkem mbokne matur ngendikan, "Walanduk, nduk, gara-gara ngrabekke kuwe ibu bangkrut. Kuwade rung dibayar, catering utang, sound system rung dibayar." Soale napa? Kakehan percaya karo bang tinimbang percaya karo Gusti Allah. Mila larepe rabi kuwe bocah banser, ora duwe dhuwit, ora usah utang ning bang. Rabi ning KUA kuwi gratis. Rabi kuwi murah, sing larang gengsi. Mas jadi korbuser, wong sugihe kaya ngono, sing rabekke aku le, undangane mung wong 50 tok. Ora oleh diliput wartawan. Kula takoni kali wartawan, "Gus, nopo pernikahan Deddy Corbuzier kok digawe sepi padahal punya banyak uang?" Kula jawab, "Pernikahan itu yang penting sah bukan mewah." Nggih napa mboten? Sing penting sah bukan mewah. Yang wajib niku mahar bukan mahal. Kula niku rabi kali bojo kula mas kawine napa? Kanjeng Nabi rabi karo bojone 20 ekor unta. Mergo kula kere, mas kawine napa? 20 ekor tengu. Nyatane kula mbiyen rabi ra nganggo undangan, Mbah. Saiki ya kula malah selamat. Daripada gayane mewah-mewah e, begitu bar rabi mas kawine digadekke, halah goblok, goblok. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Biasane jilbabe pink. Kuwi lho sing pink malah mangan jagung lho, ya Allah, ya Allah. Mila sing nanti duit nang rabi li sambate karo Allah ning masjid. Insyaallah kelawan awakmu ta'aluk bil masajid, atine bergantung karo masjid, Allah yang akan menyelesaikan semua masalah kita. Amin Allahumma amin. Sampun jam 10:30 nggih. Kula kedah pindah ke lokasi berikutnya. Allah infak sewu enggak ya. Malah sangune Gus, kudune kuwi sing nyangoni aku, Cuk. Malah sangune Gus. Sange langgel Pak Kapolsek anak buahmu.
Donga bareng-bareng, muga-muga wakaf masjid menika insyaallah berkah masjid makmur. Amin. Bermanfaat bagi wakaf, bermanfaat bagi jamaah. Amin. Insyaallah kelawan masjid dadi dalan swarga. Amin. Sing urung donga wis mulai tak dongake sandale ilang. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqomah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Masyarakat Manjung matur nuwun, hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.